jineman uler kambang mak nganti sak yah mene ya kepenak banget dirungokke ya mak. Nok. Dasare para sarjana sujana Mbah Buyute awake dhewe biyen ya ta nggone ngripta lelagon nggone ngripta tembang nganggo sarana piranti nok ya ditirakati mula kebak pitutur kanggo anak putu ngono ya mak ya Nduk, apa mak? Yo iki nanjake para kadang-kadang Maranggana. Nggih, kula anu Bapak niki mbok bilih wonten panyuwunan monggo lho Pak nggih. Napa dedian? Anu sesideman? Nggih. Wah ya mak ya jan menak banget Pak ya. Nggih, kula kok kepengin krungu bawanipun sesideman mangke pun dawaken langgame Mbak. Ya, salah setunggal monggo. Biar tadi nggih saged. Nggih Lita nggih monggo. Dedian nggih. Oke, ya. Oh, nggih Mas Amri, monggo. Mboten napa-napa Mas. Ayo. Oh, nggih. Weh, jan alon-alon maton klakon gremet-gremet matone slamet ya nok bayo ya mak. Ya weh jan nyenengke. Iya. Monggo Dik. Bawa niki. Nggih, mang bawani. Tapi kula pengen sing nylentem niku sing bawa. Pirang-pirang dina iki jere suarane entek ngono. Gur kaskos. Nggih muga-muga suarane telas saestu. Oh gak iso. Tapi ten pundi-pundi saged niku. Oh iya ning lortung ya enek, apa bodung enek kok iso apa-apa iso kok. Wiwitane anderek sang pakek priya bagas kang olah budaya Kita harus tadi siap-siap loh, sak wayah-wayah oper. sowan menyang kota gede Ayo Har, coba Nana. Ayo Har. Ya itu bacotnya ngomong loh. Bendera terus kak. Ah, ini, ayo, gak apa-apa Har, ayo. bendera terus kayuyun Ya Nek. sampun Oh sik no, kok iso. bawa nih napa sih niki Loh, ciloko iki Hasan. mboten semerap ya Jan gak ngawaki belas iki. Bawa PC. pun mboten VC kula Oh, mboten PC ya. kula arek baik-baik Alhamdulillah, langsung tubruk ngono ya. Wis jane. Ayo, Dak, ya. selendang kuning Kang saking kang tangsih Kang saking ngalor ayo. Oh, Kang saking ngono kok. Ayo. Oh, alah. Lah apa kok nggawa glangsing kaya taji. Nggawa glangsing isine timun krai. Oh, alah jiji aku. kang saking ukir sampun nggih Ayo Lita, ayo Lit. Tunjukkan pesonamu Lita, ayo Lit.
swara kurang permana alon ae to ning wasis ang ning wasis ang sik balene balene gak apa-apa aku seneng kok di bulan balene ini surat terima nembang tok liya-liyane barang nek di bulan balene aku ya malah seneng ayo ayo ning wasis ang rung-rung anggung marang bendara ya anggrung-grung marang bendara ada dhuwur tiang sulis tio pijer ngincangake alis lit nek ngincangke alis iku biasa jajal sih ini lho mencicikan alis jajal sih ini lho ya ayo tali ayo sing pungkasan ya terus tampane mburi Mas sesidem bablas ora mau seger Mas senadyan
becik batin nono memang perpisahan Rambut selistyo tarik wangi samudono marang keluarga garwalan peputra liwat kincange alismu kanggo kanglang rasane hatiku senadyan wis sering serius waku aku isih mampu lateni solamu mengko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadya angrimpung jiwa raga kekurung kehormatan mamprung rupa arep ijo urip ana kutha gedhe kowe tutuke isine kowe butuh apa wae senadyan mung sesideman mestikan sebadan Wis alhamdulillah. Nduk, apa mak marwata sukotan sinipi nggone awake dhewe seneng-seneng sawetara damar mancung cinupet. Mengko yen ana sing ngersakake lagon bacone nggon Pathet Sanga ya nduk. Pangono ya mak saiki ayo nyepake se netepi wajib nyepake sesaji no. Wah, ayo mak tak derekke ya mak ya. Kantane Kang Sekar Gadung kawur lan kembang menur kang ismu harum benar lan ayat-ayatan kawati kusuma mangambar-ambar wara kukusing topakemalon kalon mawar mega lir membo Bathara tan samar pamoring sukma sinak maya minah ya ing asopi serimpang talanging kalpu pambukaning warana talen saking layap liyaping luyup pindha pecating sopana Sinigek minunggil kang hampur wing kawineng nata wau gantya kang minursita ingkang kepareng mapan wonten ing pagelaran Jawi Patih Harya sing kuning awe para sangya para sata kula lokal munta cinendha bendara bing jala niti candrane kuku sing tupa gemlon ning kenjang ngapek kawangku sakung jajalan sanget angge saking piyati
Rekat alam pereng rata tanantara prapteng sukuning harga iram tumingaling pakuan asrine deng-deng sengko bromo man werdala man jengkuni wertili jengantika mektal jawi kula pundur sasana satriya bantar jungkut cumadhong wartala pripun wartane Pasewakan Agung radi tebih nggen kula sowan boten pireng sabda pangandikanipun Kang Raka Prabu Suyudana Pati Haryasuki diwai. Bagaimana kabarnya Ben? Tak dadi-dadi sampai niku tak dadak-dadak wae. Ben Pati Haryasuki diwai. Bagaimana wartanya? Apa itu? Jroning Pasewakan Agung tadi, Pak. Kok radi tidak jelas? Pakadikanipun Sinuwun Prabu Suyudana, Pak. Monggo kersa paring dawuh dhumateng kula pun Bandara Dewa Durwagati. Man Patih Arya. Sikile, Man. Kula pun Bandara Dewa Citraksi kok malah cicit. Nggih, Mas. Kula pun Bandara Dewa Citraksi cuma Farti, Man.
bebas. Senep ning rasane Sata Kurawa iki ana sing suarane rada bidung, ana sing suarane sura ning cilik ora sepira cetha. Najan kula nggih semanten ugi paman. Kula pun karto marma cumadung dawuh pigatosipun Kasiwakan Agung Kadiputi. Najan kula nggih semanten ugi paman. Kula pun swatama satriya pedhayangan cumadung warta. Paring dawuh menapa paman anak-anak kundir Sata Kurawa kabeh. Nggih. Aja wedi kangelan. Dawuh pangandikane Sinuwun Prabu Suyudana. Dina kalungguhan iki kowe kabeh kudu tumandang gawe. Nyambut gawe napa, Man? Dina iki ana duta agung serayane anak Prabu Suyudana. Perlune siji mateni para Pandhawa. Kaping pindhone jongkeng kawibawan ana ing negara Ngamarta. Yen negara Ngamarta wis kena dadi sawiji minangka dadi bawane negara Ngastina tartamtu ndadekake saya kuncara negara Ngastina. Bah, suwe mijet wae ranti man sampeyan niku senengane kok ya ndeder perkara. Darak karo wong meneng. Pandhawa selawase urip niku ora tau bergonjak warang sapadha padane urip, ora tau seneng colong jupuk darbeke liyan. Sampeyan niku kok senengane arep mateni karo Pandhawa. Salahe apa, dosane apa cangkemmu? Pinter kowe. Sing dadi patih dudu Sengkuni. Kowe gelem dursasana apa ora? Nggih. Nggih pun manut. Nggih, ajeng tindak dateng teng pundi dina iki Begawan Guradahana. Ngaguhi anak Prabu Suyudana, cilik mateni. Kaping pindhone mocok gulune para Pandhawa. Yen Pandhawa wis padha mati, kowe arep njaluk apa wae bakal keturutan. Dina kalungguhan iki ayo. Pit lampit dungkap kimpul gajah gelar gondang singa barong. Maton lanang sangu gegaman aja nganti kaya tuwa buru candrane. Thank you.
kaya kekono sira Rama daya pawati ana yaksa gong cangkrama Kakang Senggono parang sanggiyane Kakang Senggono ngawe para putra Brahyating Pandhawa yagi wonten dawuh dina iki yen ana mogane lelakon bebasan dom sumuruping banyu kuthuk api lamur trenggiling api-api mati kamangka negara Ngamarta lagi kumplang tininggal dening para Pandhawa yagi Antareja Gatotkaca apa dene Antasena kados pundi Wakabi inggih Pak Po kados pundi piye Po Raden aja nganti pegat ing kaprayitnan den waspada saka kiblat wetan kiblat kidul kulon klawar lor jamak lumrahe yen ana negara ditinggal ratune kitar tamtu akeh banget nalendra sing padha kepengin jajaki sing kepadha pengin jongkeng kawibawane mula minangka dadi senopati bayangkarine negara Ngamarta
Sira kabeh kudu bangkit ngayoming para kawula, jaga katentremaning negara Ngamarta. Dadekake rasa bungah, rasa bombong, rasa mongkok para pepundhen Pandhawa. Aja kuwatir po. Iki lho, anakmu lanang Antasena saguh dadi betenge negara Ngamarta. Yen ana mungsuh parang muka, aja mung siji, aja mung loro. Rangkep 1000. Iki lho Antasena bocahe. Go sing maju bareng. Raden, piye po? Aja sungah sesungaran. Ya to? Aja mung gampang natoni, aja mung kepengin ngasorake mungsuh, nanging kudu prayitna ngati-ngati. Mas padake lelakon iki jutule kaya ngapa? Dimen kasembadan negara Ngamarta bisa lestari, para Pandhawa bisa antuk kanugrahan. Ayo padha sing ati-ati Raden. Nulak-dolaku utama tumraping wong tanah Jawa. Priagung ing Sukata panembangan Senopati. Sasama aja dindak kualat lah iya bener kandhemu lali sumber katiwasan antara mengko pacak baris kepranggul barisan segelar sepapan ora pangkling dapuris dagi ngono marang wiwit jaman semono nganti sakyamene anak jaran swatama babo babar popo dina iki kowe lumebu aning tlatah negara Ngamarta ana parigawe apa yaki dadekake sumurupmu
nderekno utusaning Sang Prabu Duryudana Begawan Guradana dina iki mulungna para kadang Pandhawa kowe bisa mulungake para kadang Pandhawa lakon nampa ganjaran saka negara Ngastina besok ora gelem saiki apa dene babu babar popo matna sastra jendramudya nganti tumpangsuh tekan memungsuhan lena pangel tebat dadamu kelakon sumpyur suwadamu cangkeme pak sing mbok jaluk. Wong sekti wong digdaya cuma tengah semua cangkem semua ngomong waduh duh wah wah pat pa wah pa mati aku yo wah dadamu wah butuh derajate menungso wah padoyong
dodo dadamu ora sikar prapat derajane menungso Gusti Ayu. Mundur, trajange dhewe, mundur. Tokoyaya sinipi cocobang mawingo-wingo. Netra kocak angatiraku mecut padoning lati. Itop nyongolo cakra wedanane rombreanang. Tabrak Kyai Gutut pedhot kulumu. Ngone-ngone metu yamene. Dalan-dalan kowe.
Bos. Wah. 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 Surabrata Jaya Wawurat. Api kaya wong jelek krubet kaya medhangan pati ora-orane aku tinggal galak kemloyo-mloyo ayo. Ayo. Wong negara Kawarta iki lho Bandara Dimas Dono Ganti. Maju legane ngatiku. Apa man? Apa man? Oh, lah ketheke yang mene kok diculo iki piye? Wah, tibane tombak ora podhot gulung wae dene derajate menungso wae. Hati-hati, Buri. Nek kowe.
Wah, para sata Kurawa sepadha kendang kaprajondang ora kena sinangga enteng. Rayating Pandhawa warise Pandhawa. Begawan Gorodana dina iki tandhing ana minangka dadi dotane wong negara Ngastina. Lakon tiban kyaiku, kakon kliban pusakaku. Lakon ketiban pusakaku kalpika gaib ora dadi recawa dudut derajate menungsa wae. Sisik sapa iki? Antareja. Antareja. Mundur. Wis ora gelem saiki apa dene. Teken mumungsuhan, seret nyawamu. Jajalen. Ho! Pa! Pa! Jling dadane kaya watu. Pilih. Ho! Raimu padha panas. Wah, wah, wah. Melonyoh anu disembur ula. Weh, jebul anake Pandhawa ki sing ana sing iso nyembur. Nggih. Anake Pandhawa niku neka-neka. Enten sing saged nyembur niku putune Yang Anantabuga. Terus enten sing sirahe niki metu sungute. Niku anake Betari Urangayu. Terus enten sing Nun Sewu siunge niku nggih enten. Niku anake Kusuma kalih Buta. Mundura gegete siung pengabit. Upasmu ora-orane nek mlonyoh ra iku entek to upasmu pa pa ah oh oh pa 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 ah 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 Hey hey! Hey hey! Oh!
nggon weteng. Nek kurang penak nggon brutu. Pak! Pak! Oh! Ah! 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 Medul! Medul! Ayo tanding ning Dirgantara ora kulino ning dhuwure. Medul! Pak! Ayo. Wis sapa? Gatotkaca. Ayo tanding ning daratan. Pak! Oh! Pandhawa Taka Gatiwisaya Draksa Suramaruta Pawana Bana Argana Samirana lan para ayang ngetokke aji pengabaran. Sedakep sulku tunggal nutupi baban hawa sama sekawan kang bineka saduka kang sinidikara. Nut laksitaning brata ngayahi kayon kayuyung nayaning parat apa kaya manding turian sawang lena mati jroning urip jroning mati liya layaping aluyuk pindha pecating supena sumusuping rasa jati satine sang Begawan Guradana medal lesur pin campur dening dahana saking hanggane. Kendang kapracundang dudut derajate menungsa ayo ditunggale kon rene gigite sing pengapit.
Dari dumawur mangawur-wur-wurahon tengaraning wong ngajurit Raden semune lonjong bimis lakumu pasuryanmu kok kaya dene rembulan karainan ketiwasan pripun Raden para kadang-kadang kula Kakang Gatut Kakang Antareja kalian para kadang-kadang lintu-lintunipun sami kendang kapracundang musuh Begawan Gurudauna Begawan Gurudauna nggih kok jebul ana srayane para Kurawa sing banget darbe kasekten banjur keparengi Raden Antasena kados pundi golek urip golek slamet mengko kowe karo aku yen mungsuh Gurudauna ora murunga kowe karo aku kok kendang kapracundhan mbuh tibane ora ro banjur negara Ngamarta iki wekasane piye golek srana golek dalan kanggo ngawekani yen ana parang muka iki dudu mungsuh baen-baen lho po Raden sampun wis sumelang lho ora sumelang piye to po genah nek Gurudauna iki wong sekti cincing-cincinga kowe karo aku iki ora bakal guling ayo anut lagune kali cincing gone kene po dasare mangsa ketiga purnaming gegono rire sarta salah mangsa adat sagung ngamontani jomangka samya ngayati ya
rasa bebedengan kinau haryo andeter awiji minangka tuming baning mangsa kasana